ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Ada iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh, iki wis krasa iki sing. Nah, ora ngoten ndak ora nampun-nampun ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggode 300. Kangge menapa? Nek silise panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih, inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas Jan ngestaken dawuh.